Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang insyaallah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pripun kabare sami sehat nggih bapak-bapak, ibu-ibu? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, semoga wonten kesempatan dalu punika kita senantiasa ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Katite wonten kesempatan dalu punika Allah paring kenikmatan ingkang kathah, kenikmatan ingkang besar nggih menika kenikmatan hidayah saha inayahipun lan taufikipun, sehingga kita saged sampai detik niki ngrungkepi agama Islam, dipun paring keimanan saking Allah Subhanahu wa taala, saged nindakaken saperan kewajiban ingkang dipun wajibaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika kita sampun melaksanakan surat Isya secara berjamaah lan kalajengaken kita sareng-sareng belajar ilmu syar'i, yang mana sebagaimana dipun ngendikaaken Rasulullah SAW, menuntut ilmu niku wajib dipun tindakaken dumateng setiap kaum muslimin. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu niku wajib dipun tindakaken dumateng setiap kaum muslimin, baik laki-laki maupun perempuan. Sholawat ugi salam muga tansah katetepaken wonten uswah hasanah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeberipun dumateng para keluarganipun Nabi, para sahabat-sahabatipun Nabi lan sedanten para penderekipun Nabi, mugi-mugi termasuk kita sedaya ingkang tasih ndakaken sunah-sunahipun lan kita berharap mungkin wonten yaumil akhir pikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentunipun kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memberikan motivasi agar kita sedaya niki untuk senantiasa berbuat kebaikan-kebaikan. Lan ugi Allah Subhanahu wa taala memberikan motivasi untuk kita berbuat kebaikan-kebaikan. Sebagaimana Allah ngendikaken, fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kalian menuju kebaikan. Dan pinten-pinten amalan, banyak dari amalan yang dipun motivasi oleh Allah Rasulipun yang mendatangkan pahala yang besar, pahala ingkang kathah. Di antaranipun nggih menika suatu amalan yang dicintai oleh Allah dan mendatangkan pahala yang besar seperti sedekah atau menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, seperti jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dan lain-lain. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken wonten Al-Qur'an, wonten Quran surat Al-Baqarah. Pilih Allah Subhanahu wa taala niku mengibaratkan apa yang kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah ngendikaaken niku suatu pinjaman. Pilih Allah Subhanahu wa taala niku meminjam dari harta-harta kita sedaya. Allah Subhanahu wa taala ketika meminjam kita semuanya dari harta-harta kita sedaya niku akan dipun balekaken dengan berlipat ganda. Dipun kembalikan dengan berlipat ganda. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifatul lahu ad'afan katsirah. Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah? Niki Allah tanya dumateng kita sedaya sebagai hamba-hambanipun, sapa sing gelem arep ngei silian. Silihan marang aku, marang Allah Subhanahu wa taala dengan pinjaman yang baik, pinjaman ingkang sae. Niki dipun artosaken, dipun jelasaken para mufassirin, pilih pinjaman yang baik kalau wau nggih menika Allah meminjam dari harta kita sedaya untuk diinfakkan, disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wallahu yaqbidu wa yabsutur wa ilaihi turja'un. Maka Allah akan melipat gandakan ya pembayaran kepadanya dengan lipat ganda yang banyak. Allah Subhanahu wa taala ketika meminjam kita sedaya niku dengan pinjaman agar kita menginfakkan hartanya, maka Allah akan memberikan ya kepadanya siapa yang meminjam, siapa yang dipinjam tersebut dengan berlipat ganda, dikembalikan dengan berlipat ganda. Niku salah satu contoh Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan dumateng kita sebagai hamba-hambanipun untuk senantiasa menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ditanya suatu amalan yang terbaik, suatu amal yang terbaik. Para sahabat bertanya, "Amalan apa yang paling baik, wahai Rasulullah SAW?" Maka ada tiga hal Rasulullah ngendikaken, amalan yang terbaik niku mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah, tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Berbakti kepada orang tua dan juga jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Niku amalan yang terbaik. Akan tapi ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tesih wonten amalan yang lebih baik dari niku nggih. Rasulullah SAW niku nedahaken tesih wonten amalan-amalan yang lebih baik dari menginfakkan hartanya. Wonten melih amalan-amalan yang lebih baik dari jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kinten-kinten, bapak-bapak, ibu-ibu, menawi kula aturaken, kula duduhke, kersa mboten, Pak? Amalan sing luwih apik nggih. Amalan sing luwih apik daripada menginfakkan hartanya. Amalan sing luwih apik daripada jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu masih ada amalan yang lebih baik dari niku. Niki Rasulullah SAW niku mempertanyai dumateng para sahabatipun dengan suatu perkataan beliau. Ketika Rasulullah SAW niku akan memberikan suatu amalan, maka para sahabat niku ditakoki sik, "Kowe do gelem ora nek tak duduhi amalan kaya ngene iki?" Nah, sami seperti kula mungkin nggih, "Do gelem ora nek tak duduhi kaya amalan nek ngene iki? Amalan iki engko sing ndadekke pahala yang sebesar," atau suatu pekerjaan, nek diduduhi pekerjaan, pekerjaan iki gajine gede. Gajine gede, wis dikei napa niku fasilitas sing akeh. Nah, niku paling yo paling do gelem. Seperti Rasulullah SAW niki ngendikaken, dipun jelasaken wonten hadis Rasulullah SAW. Rasulullah bertanya, "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum?" Maukah aku tunjukkan kepada kamu sebaik-baik amal-amal kamu? Rasulullah SAW badhe nunjukaken nggih sebaik-baik amal. Wa azkaha inda malikikum. Nggih. Paling bersih di sisi raja kamu. Amalan ini paling bersih di sisi raja kalian. Wa arfa'iha fi darajatikum, dan paling kuat dalam mengangkat derajat kamu. Wa khairil lakum min infaqidz dzahabi wal waraq, dan lebih baik bagi kamu menginfakkan emas dan perak. Niki Rasulullah SAW niku mengibaratkan mungkin kita sedaya niki dereng pernah menginfakkan harta nggih sebanyak niki, nggih menika emas dan perak. Dan wa khairul lakum an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Rasulullah ngendikaaken, "Dan lebih baik bagi kamu daripada kamu bertemu musuh lalu menebas leher kamu dan mereka menebas leher-leher kalian." Nah, niki jihad lebih baik dari jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Qalu bala ya Rasulullah. Para sahabat ketika dipun paringi suatu amalan dan amalan kala wau niku amalan yang besar. Bapak-bapak, ibu-ibu pernah menginfakkan emas dan perak dereng, Pak, Bu? Dereng nggih. Gadah emas pinten diinfake? Masih kathah nggih. Masih abot mboten kathah nggih. Masih abot-abot nggih. Nah, ketika para sahabat niku krungu nek Rasulullah niku akan menunjukkan suatu amalan. Nah, niki jawab para sahabat niku dengan jawaban yang pasti nggih. Bala ya Rasulullah. Maka niki wonten bahasa Arab niku wonten ba, wonten lam. Niku suatu kalimat taukid, penekanan. Niki nek diartoke nggih gelem, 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 gelem. Dengan semangate nek badhe ngamalke suatu amalan yang lebih besar dari niku. Maka Rasulullah ngendikaken dengan singkat nggih. Napa niku? Qala dzikrullah. Rasulullah bersabda, "Zikirlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala." Nah, niki jawaban singkat tapi mengemu suraos ingkang arti ingkang panjang lebar. Inilah, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala niku nggadahi faedah-faedah ingkang besar, dan niki sebagaimana dipenjelasaken Allah Subhanahu wa taala, bilih Allah Subhanahu wa taala niku memerintahkan dumateng kita sebagai hamba-hambanipun Allah niku ken banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah ngendikaken wonten Quran surat Al-Ahzab ayatipun 91, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Hai orang-orang yang beriman, berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Kita itu dipun perintahkan kon banyak-banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kon ngukai-ngukai eling marang Gusti Allah. Maka niki mengke dalam penjelasanipun nggih, dalam arti kata zikir kala wau niku banyak napa niku arti-arti dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah iki ngendikaaken nggih wonten Al-Qur'an nggih. Wonten surat Ali Imran ayatipun 191, Allah berfirman, "Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Orang-orang yang berzikir kepada Allah baik dalam keadaan berdiri, keadaan duduk dan berbaring, dari segala keadaan. Kita sedaya niki dipun perintahaken untuk senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang tidak banyak berzikir kepada Allah wonten donya niki, mengke wonten akhirat dia termasuk tiang-tiang ingkang nyesel nggih. Nyesel, kenapa aku nek donya ndemben kok gur napa niku ora akeh zikir nyang Gusti Allah, nggunakake wektu gur tak nggo wektu sing sia-sia. Sebagaimana Rasulullah ngendikaken wonten hadis ingkang sahih ugi dari banyak periwayatan hadis wonten Sahih Al-Jami sebagaimana karangan Syekh Al-Albani rahimahullahu taala, saking hadis Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau bersabda, "Ma min sa'atin tamurru bi ibni adama la yadhkurullaha ta'ala fiha illa tahassara 'alaiha yaumal qiyamati." Tidaklah ada suatu saat pun yang berlalu atas anak keturunan Adam sedangkan dia tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Melainkan dia akan menyesali pada hari hari kiamat. Niki dengan sebab wonten dunya dipun paring kesempatan saking Allah, tapi boten kathah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, inti kajian wonten dalu punika nggih menika kita mengambil faedah dari beberapa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana niki dipun jelasaken salah setunggalipun ulama besar, nggih menika Al Imam Ibnu Qayyim Al Jauziyah rahimahullahu taala. Beliau menulis kitabipun wonten kitab Madarijus Salikin, niku membawa tentang menulis faedah zikir niku wonten 70 lebih nggih, wonten 70 lebih. Berarti nek menawi niki diaturke kabeh nggih, niki mengke ketuk ketuk wengi, tapi niki sithik mawon ingkang badhe kula aturaken. Menawi niki mengke dereng rampung nggih, insyaallah mengke saged diaturaken lain waktu. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, pentingipun kita sedaya ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, baik dengan ucapan kita, baik dengan anggota badan kita. Sebab zikir ingat kepada Allah niku dengan ucapan dan perbuatan. Mboten kok dengan ucapan saja, tapi ingat kepada Allah niku juga dengan keyakinan, juga dengan perbuatan, dan juga dengan ucapan. Niku ketika ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka diantaranya faidah dari mengingat Allah Subhanahu wa taala, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sepindah nggih menika dengan berzikir kepada Allah dapat mengusir setan, membungkamnya dan mematahkannya. Ya. Niki ingkang sepindah, bahwa menawi kita sedaya niki senantiasa berzikir kepada Allah, senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, faedahipun niku saged mengusir setan, membungkam setan, dan mematahkan setan. Pernah krungu setan mboten, Pak? Setan enten mboten, Pak? Setan itu ada. Bahwa makhluk Allah yang pertama kali yang diciptakan oleh Allah di langit niku napa mawon, Pak, Bu? Pertama malaikat, kaping kalih iblis, lan sing terakhir nggih menika Adam. Nah, dari ketiga makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala itu berbeda-beda. Wonten beda-beda sifatnya. Seperti malaikat niku diciptakan dari napa, Pak, Bu? Dari cahaya. Terus setan saking pundi? Dari api. Terus Adam saking tanah. Dan itu mempunyai sifat yang berbeda-beda. Maka sifatnya iblis, sifatnya malaikat niku selalu tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya iblis niku membangkang perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya manusia nggih kadang taat, kadang membangkang. Niku pun sifatipun manusia. Maka ketika iblis nggih disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kan sujud kepada Adam nggih. Tapi iblis niku ngomong dumateng Allah, dia itu boten gelem dan bahkan membangkang. Dia mengatakan, "Aku lebih baik daripada Adam, aku diciptakan sangka api, Adam ki diciptakan sangka tanah, jadi aku sing luwih dhuwur, luwih tinggi." Niku karepe iblis. Maka setelah niku iblis niku dipun turunaken ke bumi dan dia mohon kepada Allah, jaluk nyang Gusti Allah, "Wahai Allah, tangguhkanlah kematianku." Iblis niku uripe dawa sampai hari hari kiamat. Akan tapi dia minta kepada Allah untuk menangguhkan nyawanya iblis untuk menggoda manusia, mengeluarkan manusia dari. dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku iblis. Maka kita semuanya dengan faidah zikir niki nggih, untuk mengusir setan. Iblis niku mbahe setan. Dan setan niku iblis niku jin niku nggih. Jin niku ada yang jin muslim dan jin kafir. Maka Rasul Allah Subhanahu wa taala ngendikaken وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Berarti jin niku nggih, jin niku ada yang kafir, ada yang muslim. Yang pertama, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala niku ngendikaken wonten Quran surat Az-Zukhruf nggih, ayatipun 36. Allah Subhanahu wa taala berfirman ومن يعش عن ذكر الرحمن يقيض له شيطانا فهو له قرين. Barang siapa yang lalai dari berzikir kepada Ar-Rahman, kami kuasakan atasnya setan dan dia menjadi pendamping bagimu. Sinten ingkang lalai dari berzikir, dari semua kegiatan kita sedaya, apa yang lalai dari zikir kepada Allah? Contohipun bapak-bapak, ibu-ibu badhe sare. Ajeng sare zikir mboten? Zikire macane napa, Pak, Bu? Nah? Al-Fatihah enten nggih. Zikir ketika ajeng sare niku membaca ayat kursi. Ayat kursi pun sami apal nggih? Mungkin kajenge dipun warai kalih Mas Ranto niku nggih. Ayat kursi. Nah. Apa faedah dari ayat kursi? Suatu ketika setan dewe sing ngomong, nggih. Wahai Abu Hurairah, pas ketika Abu Hurairah niku nyekel setan, terus ngomong ke, "Wahai Abu Hurairah, nggih. Nek awakmu ki arep turu, wacanen maca الله لا إله إلا هو الحي القيوم dan seterusnya. Nek kowe maca kuwi, kowe engko sampai esuk ora diganggu setan." Lah niki bapak-bapak, ibu-ibu, setan dhewe sing ngomong. Nek menawi kita sedaya niki badhe sare, nek arep turu niku setan dhewe sing ngomong kon maca ayat kursi. Kenapa? Ora diganggu setan. Mungkin bapak-bapak, ibu ketika sare nggih, kadang nek kaya kula niki enten pernah mboten, Pak, Bu? Tinden kaya diuyak-uyak macan, diuyak-uyak kucing, kaya diuyak-uyak ban plecit, enten mboten? Diuyak-uyak ban plecit nganti delik-delik, nganti deg-degan. Nah, niku saat napa niku salah setunggalipun contoh nggih menika itu gangguan setan. Maka Rasulullah SAW niku ngendikaken nggih. Rasulullah ngendikaken ketika bertanya kepada Abu Hurairah, "Wahai Abu Hurairah, apa yang kamu lakukan terhadap tawananmu itu?" Abu Hurairah ngendikaken, "Wahai Rasulullah SAW," dia mengatakan, "nek kita badhe sare niku ken maca ayat kursi lan engko mboten diganggu setan." "Oh, ngono to?" "Nggih." Nah, kuwi bener. Omongane kuwi bener, padahal dia itu seorang pendusta. Seorang pendusta. Seorang pendusta, tapi nek omong kuwi bener nggih. Omongane nek kon turu maca ayat kursi bener, tapi dia itu seorang pendusta nggih menika setan. Nah, inilah bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan banyak kita berzikir kepada Allah, nggih. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap kegiatan kita semuanya niku akan terhalang dari gangguan-gangguan setan. Bapak-bapak, ibu-ibu ketika tindak mriki kala wau niku ngucapke zikir mboten, Pak, Bu? Ngucapke mboten? Medal saking omah بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Nah, niku zikir ketika keluar rumah, mau bepergian atau mau keluar rumah. Niku salah satu faedahipun wonten hadis ingkang sahih dipun jelasaken bahwa orang yang membaca dari بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله niku tidak akan diganggu oleh setan. Boten diganggu setan. Sebagaimana setan ketika ajeng ganggu tiyang ingkang maca kala wau, terus ketemu koncone. "Lho, kok kowe mulih piye? Kok ora ganggu kae?" Arep ganggu piye? Wong dek iki wis dikei petunjuk, dikei perlindungan karo Gusti Allah, aku ora iso enggak ganggu. Niki cara bahasane, nggih. Terus tiang-tiang ingkang berzikir kepada Allah niku mboten badhe diganggu setan. Dan seperti juga ketika kita makan, nggih, dahar, masuk rumah, nggih. Ketika dahar, Bapak-bapak, Ibu-ibu, maos napa, Pak, Bu? Bismillah. Bismillah dengan menyebut nama Allah, bismillah. Ketika kita sudah niki dahar, nggih, ngunjuk niku dengan membaca bismillah, nggih. Tentu dengan tangan kanan, nggih. Ampun tangan kiwa, tangan kanan dengan mengucapkan bismillah, maka setan niku mboten melu mangan, nggih. Lan ketika kita sudah niki makan dengan maca bismillah, setan enten jero omah kita sedaya, enten samping kita sedaya niku setane do kurus-kurus, kering-kering. Sebab menapa? Mboten iso melu tiang ingkang dahar niku maos bismillah. Mboten saged. Dan ketika tiang kalau dahar tidak membaca bismillah, wis langsung das des das des. Enak apa langsung des ngoten. Nah, niku setan melu mangan. Lan setan enek samping kiwane, samping tengene, padha bareng mangane, setane do lemu-lemu. Setane lemu-lemu. Niki ingkang ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih, hadis ingkang sahih. Kula mboten ngerti nek enten mriki enten setan lemu niku mboten ngerti kula, nggih. Niku yang ada itu menurut dari dalil yang ada nggih menika dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ingkang kalih tentang faidah dari berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara faidah yang agung dari zikir kepada Allah nggih menika bahwa zikir dapat mendatangkan bagi hati orang yang berzikir berupa rasa senang, gembira, dan rileks. Ya. Selain itu, berzikir menumbuhkan perasaan nyaman dan tenang dalam hati. Ya, niki, Pak, ingkang kalih faidah dari zikir nggih menika dengan kita sedaya niki berzikir kepada Allah niku saged mendatangkan bagi hati orang yang berzikir berupa rasa tenang, gembira, dan rileks, santai. Niku dumateng tiang-tiang ingkang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan berzikir niku menumbuhkan perasaan nyaman dan tenang dalam hati. Niki sebagaimana ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan kita harus percaya, pitados, yakin menawi niku ngendikane Allah ugi Rasulipun niku kita harus meyakininya. Allah berfirman wonten Quran surat Ar-Ra'd ayatipun 28. Surat Ar-Ra'd niku nomor surat pinten, Pak, Bu? Surat Ar-Ra'd 13, nggih. Mungkin saged dipun baca, buka melih. Apa tenan to? Ngomongi Handoko kae. Nah, mungkin saged dipun buka melih. Menawi saged nggih ngangge tafsir sisan, nggih. Allah berfirman, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan sebab zikir kepada Allah. Ketahuilah, dengan sebab zikir kepada Allah hati menjadi tentram. Nah, niki keteranganipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, makna firman Allah Subhanahu wa taala hati mereka menjadi tentram nggih menika terkikis apa yang ada padanya niku berupa keresahan, kegalauan, lalu digantikan dengan rasa nyaman, sukacita, dan rileks. Nah, setiap manusia, mungkin bapak-bapak, ibu-ibu seneng terus nopo kadang galau, kadang sedih, Pak, Bu? Nggih. Okeh galaune apa okeh senenge? Okeh galaune. Malah okeh galaune, ya. Dengan berzikir kepada Allah. Niku hati menjadi tentram dan akan mengikis dari rasa-rasa yang enten wonten hati niki. Nek hatine lagi galau nggih. Mikir napa nek galau, Bu? Mikir utang. Mboten napa gadah utang mriki ketinggalan, mboten nggih. Nggih. Mikir pun bar panen, pun seneng panene, tebasane ya akeh. Nggih. Apa dinggo dhewe. Nah, mungkin mboten galau, seneng. Tapi ketika ada rasa gelisah, galau dalam hati niki, maka dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala niku hati akan menjadi tentram. Sedangkan firman Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah, niki dibaleni melih untuk penekanan nggih. Dengan sebab zikir kepada Allah dalam hati menjadi tentram, yakni menjadi kepatutan dan keharusan bahwa hati tidak akan tenang karena sesuatu perkara melainkan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi niki penekanan melih di ayat yang pertama bahwa orang-orang yang beriman hati mereka menjadi tentram dengan zikir, maka dipun kuatakan melih dengan perkataan Allah, ketahuilah, dengan sebab zikir kepada Allah hati menjadi tentram, ditambahi meneh. Jadi niki penekananipun bilih tiang-tiang ingkang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sungguh-sungguh akan hati menjadi tentram. Mungkin saat niki mungkin bapak-bapak, ibu-ibu gen napa niku atine rodok penak ko sawah songko kerja dan lain-lain, selonjor ngopi karo ngrungokke campur sari nggih, niku luwih tenang pundi mulih kok kerja nggih, ngopi karo selonjor ngrungokke murotal? Kinten-kinten luwih penak pundi niku, Pak? Ibu-ibu niki sing bapak-bapak, Pak, nggih. Nah, bahwa zikir nih niku zikir yang paling afdol niku dengan membaca Al-Qur'an atau mendengarkan Al-Qur'an. Mulai saat niki kathah konser niki Karang Tengah niki, kula kok mboten ngeken jenengan nonton niku mboten nggih. Tapi niki Karang Tengah niku wonten konser dangdut. Niku mungkin Pak Bu Bupati mriku tindak mriku, dadi pun rame niki. Nah, luwih tenang mana ketika kita sudah niki mendengarkan murotal daripada mendengarkan campur sari? Kinten-kinten luwih tenang pundi, Pak Bu? Kok ora yang jawab? Berarti nah, luwih tenang campur sari lho, ibu-ibu enten niku nggih. Bahkan niki ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, ketika kita sedaya niki baik mendengarkan atau membaca sendiri nggih, dari apa firman Allah Subhanahu wa taala, itulah yang akan menentramkan hati kita sedaya. Itu yang akan menenteramkan hati hati kita sedaya. Maka saat niki niku kathah dari pondok pesantren tahfidzul Quran. Tur bacaane yo penak tenan. Kathah wong sing do ngalem kadang. Kae bacaane apik men kae. Kae bacaane lembut, halus, apik tenan kae. Nyang ati penak. Nyang ati penak. Dirungokke penak. Niku dengan sebab dia mendengarkan dari firman Allah Subhanahu wa taala, perkataan Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang angka kalih. Bahwa dengan berzikir kepada Allah, menyebut nama Allah, menjalankan membaca firman Allah Subhanahu wa taala, maka hati menjadi tenang, menjadi tentram, akan hilang kegaduhan. Pun jenengan coba mawon mengki. Ketika rasa hati niki rodok was-was, deg-degan atau mboten penak awake, jenengan saged maca Al-Qur'an atau memperbanyak istighfar, nyuwun ampun yang Gusti Allah, astagfirullah, astagfirullah. Mengke akan beda daripada jenenganku wis gen tenang awakku, tak nyetel tip, nyetel HP nggon lagu-lagu iki. Niku mengke enten perbedaane ketika jenengan sing dirungokke murotal atau bisa berzikir kepada Allah sendiri dengan mengucapkan, maka hati tersebut akan menjadi tenang dan tentram. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ingkang salajengipun, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara faidah dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa zikir hamba terhadap Robnya, ia menjadikan Allah senantiasa menyebut hamba-hambanya. Ketika kita sudah niki banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak mengucapkan perkataan Allah, firman Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala niki kathah menyebut kita semuanya. Dan ini suatu kebanggaan, bapak-bapak, ibu-ibu. Sebagaimana contoh nih, bapak-bapak, ibu-ibu gadhah putra pas upacara. Terus niku didatangi Bu Bupati. Terus Bu Bupati ini nyebut putra jenengan. Si Fulan, putrinipun Bu Fulan, Bu Fulana iku baik banget, mendadak juara. Niku sing ngendika Bu Bupati, kira-kira seneng mboten, Bu, jenengan? Bombong awak, wah, anakku disebut-sebut. Nah, napa mulih niki yang menyebut niku Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Kita banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menyebut kita semuanya. Ditandai kita sedaya niki, oh, si fulan, ditandai oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah ngendikaken wadhkuruni adzkurkum. Zikirlah kamu kepadaku, niscaya aku akan menyebut kamu. Wonten Quran surat Al-Baqarah ayatipun 155. Mungkin saged dipun buka. Dan wonten hadis ingkang sahih ugi nih dipun jelasaken, hadis dipun riwayataken saking Imam Bukhari, Imam Muslim, saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, barang siapa berzikir kepadaku dengan dalam dirinya, maka aku menyebutnya pada diriku, dan siapa zikir kepadaku di tengah khalayak rame, maka aku akan menyebutnya di tengah khalayak yang lebih baik dari mereka. Niki suatu keutamaan dumateng kita sedaya. Sinten ingkang berzikir nggih pada dirinya, pas dewe zikir, pas lagi nek njaba, pas is wengi peteng, subhanallah, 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 alhamdulillah nggih, maka Allah Subhanahu wa taala niku akan menyebutnya pada diri Allah Subhanahu wa taala. Dan siapa yang berzikir padaku di tengah khalayak rame, nek nggon wong akeh, nek pasar, nek nggon napa niku, nggon mall, nek nggon acara karnaval dan lain-lain ya. Dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah pun akan menyebutnya di khalayak yang lebih rame dari itu, lebih baik dari itu. Nah, ya, muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ingkang salajengipun nggih, bahwa zikir yang kita ucapkan nggih, zikir yang kita ucapkan niku banyak manfaatnya utawi wonten faedah-faedahipun. Sebagaimana niki banyak contoh dari ucapan-ucapan zikir yang mana ucapan zikir tersebut niku mendatangkan keutamaan yang sangat besar. Sebagaimana wonten Sahih Bukhari dan Muslim dipun jelasaken tentang keutamaan orang-orang yang mengucapkan zikir tersebut. Sebagaimana dipun jelasaken man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, ingkang artosipun tidak ada sembahan yang berhak diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala, tidak ada sekutu baginya, miliknya segala kerajaan dan miliknya segala pujian, dan dia berkuasa segala sesuatu. Niki jumlahipun 100 kali. 100 kali dalam satu hari. Maka tiang tersebut, orang tersebut mendapatkan pahala sebanding dengan orang yang memerdekakan 10 budak. Sak menika mboten wonten budak nggih. Entene pembantu. Pada waktu niku budak niku bermacam-macam, enten budak sing larang, enten budak sing murah. Nah, niki dipun sebataken budak sing larang. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka dia akan ditulis untuknya 100 kebaikan, dihapus darinya 100 keburukan, dan dia dilindungi dari setan pada hari itu hingga sore hari. Tidak ada seorang yang mendatangkan sesuatu yang lebih utama dari apa yang dia kerjakan kecuali seorang mengerjakan lebih banyak darinya. Dados niki, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niki gampang nggih, pun apal nggih. Menawi kita sedaya niki membaca nggih, nggo bareng. Bareng napa ditirokke? La ilaha illallah, nggo. Wahdahu la syarikalah. Lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pun apal nggih? Apal. Menawi kita sedaya niki membaca setiap hari 100 kali dan niki dipun jelasaken lebih banyak dari itu lebih baik. Luwih akeh nggih. Jenengan saged maca 100, 200, 300 dengan bacaan iki, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala kaya dene memerdekakan 10 budak dan ditulis untuknya nggih. Menawi kita niki membaca 300 sampai 1000, ditulis baginya 1000 kebaikan, dihapus dari 1000 kejelekan, 1000 keburukan, dan dilindungi dari setan. Nah, itu salah satu contoh zikir kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan mendapatkan pahala yang besar. Ingkang salajengipun. Niku pun apal nggih? Niki luwih gampang melih. Luwih gampang melih. Napa niku? Man qala subhanallahi wa bihamdi fi yaumin mi'ata marratin huttat khotoyahu wa in kanat mithla zabadin bahr. Sinten ingkang mengucapkan subhanallahi wa bihamdih, maha suci Allah dan dengan memujinya, dalam satu hari sebanyak 100 kali, digugurkan darinya kesalahan-kesalahannya meskipun seperti buih di lautan. Hadis ingkang sahih, hadis ingkang dipunriwayataken saking Imam Bukhari dan Imam Muslim. Sinten ingkang mengucapkan subhanallahi wa bihamdi ping 100 nggih, maka Allah akan napa niku, Allah akan menghapus kesalahan-kesalahannya, dosa-dosanya niku, meskipun kesalahan kita sedaya niki sebanyak buih di laut. Mungkin sehari nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu, namanya manusia niku pasti nggadahi salah, nggadahi dosa. Enten mboten sing maksum, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Mboten wonten nggih, kecuali cerita-cerita halu-halu niku nggih, tiang-tiang saking mriku niku nggih, nek cerita niku gur ngawur. Ngawuri pripun? Ceritane wong Nabi Muhammad aja niku hanya mi'raj sekali, terus enten wong cerita Habib Fulan bin Fulan bin Fulan niku setiap malam di Isra Mi'rajkan. Oh, niku napa mboten ngawur? Ngawur banget nek niku nggih. Mboten kudu mboten percaya. Terus wonten tiang ingkang sok nek kowe mati, nek ditekoki karo mungkar nangkir, ngomong jenengku, engko mungkar nangkir ora bakalan nakoki kowe. Niku lek luwih anu melih, niku dereng sepira, tesih wonten melih nggih, cerita halu nggih. Cerita halu niku cerita melih sing luwih ngawur melih. Napa niku? Nek aku ora isin karo Gusti Allah lho, ngomongnya nek ora isin karo Gusti Allah, api neraka ya tak pateni, api neraka arep. Pateni lah kuwi luwih luwih edan melih nek kula ngomong nggih nggih. Luwih edan melih. Maka kita sedaya niki tentu nglenggono setiap hari niku nggak ada itu dosa. Nggak ada salah. Kullu bani adama khata'un. Seluruh anak Adam kuwi niku pasti nggak ada dosa. Mboten wonten sing suci, mboten wonten sing maksum. Nggih. Mboten wonten sing maksum. Kecuali para nabi. Niki nabi pun mboten wonten, karya awake dhewe niki nggih sing adoh dari kenabian dan luwih banyak dosane. Luwih banyak dosanya. Maka dengan kita sedaya niki nggih, dengan kita sedaya niki zikir kepada Allah, mengucapkan subhanallahi wa bihamdi 100 kali dan seterusnya nggih. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menghapus dari kesalahan-kesalahan kita semuanya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, dan setunggal melih nggih, setunggal melih. Dari faidah zikir nggih menika bahwa zikir adalah tanaman surga. Zikir niku tanaman tanaman surga. Sebab surga niku sebagai dipun sebataken wonten hadis niku surga kuwi tanahe rata nggih. Bagus tanahnya, sejuk airnya, dan tanamannya adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki sebagaimana dipun jelasaken nggih wonten hadis-hadis ingkang sahih dari Imam At-Tirmidzi dan juga banyak dari ulama ahli hadis yang menyebutkan hadis niki bahwa Rasulullah SAW niku bersabda, "Pada malam Isra aku berjumpa Ibrahim Al-Khalil." Pun pernah krungu ceritane, mboten ceritane, kisah nggih, kisah Isra Mi'raj dereng, Pak? Pun nggih. Nggih. Niku ketika Nabi Muhammad niku dinaikkan ke langit pertama, niku ketemu dengan Nabi sinten, Bu? Nabi Adam. Dinaikkan melih ke langit selanjutnya niku ketemu dengan Nabi Idris. Terus ketemu melih dengan nabi-nabi. Nih. Lah nek bumi, langit niku pinten lapis, Pak, Bu? Tujuh nih. Tujuh lapis. Nah, di atasnya itu adalah Sidratul Muntaha. Nah, ketika di langit yang ketujuh, nggih, ke langit yang ketujuh niku ketemu Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan beliau nggih, bertemu dengan Nabi Ibrahim al-Khalil, dia berkata, "Wahai Muhammad, sampaikanlah untuk umatmu salam dariku." Maka saat niki wonten nggih menika solawat Ibrahim. Solawat Ibrahim niku dan solawat yang paling afdol ketika kita sholat, nggih, sholat wajib, sholat sunnah niku wonten solawat nggih menika solawat yang mana solawat Ibrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim dan seterusnya. Nggih. "Sampaikan untukku, untuk umatmu salam dariku, kabarlah pada mereka bahwa surga bagus tanahnya dan sejuk airnya, surga itu qain, tanahnya adalah," nah niki tanamanipun. Nah, tanamanipun niki saged kita tanam pada waktu niki wonten donya niki. Tanamanipun nggih menika ucapan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niki tanamanipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ketika kita sedaya niki ingin menanam di surga, ingin menanam suatu tanaman di surga, maka wonten ngalam donya niki kita sedaya niki dipun perintahaken untuk kathah-kathah mengucapkan napa, Pak, Bu? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, niki ucapan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Rasulullah SAW pada malam Isra melewati Ibrahim dan beliau berkata, "Siapakah yang bersama, wahai Jibril?" Dia berkata, "Ini Muhammad." Ibrahim berkata kepadanya, "Perintahkan umatmu agar memperbanyak tanaman di surga." Perintahipun Nabi Ibrahim nggih, kepada umatipun Nabi Muhammad SAW, termasuk kita sedaya nggih, umatipun Nabi Muhammad SAW niku untuk banyak napa niku, untuk memperbanyak tanaman di surga. Dan sesungguhnya tanahnya bagus dan bidangnya luas. Maka Rasulullah SAW bersabda, berkata, "Apakah tanaman surga itu, wahai Ibrahim?" Ibrahim menjawab, "La haula wala quwwata illa billah." Nah, niki wonten hadis wonten kitab Musnad Imam Ahmad dan hadis kalau sahih. Dan perkataan iki, la haula wala quwwata illa billah, tidak ada upaya dan kekuatan kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Niki suatu tanaman mengke wonten swarga. Nah, niki pentingipun kita sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, untuk senantiasa ketika kita sedaya niki nggih dipun paringi keleluasaan nggih dalam hal kesempatan untuk berzikir, maka gunakanlah untuk berzikir. Mungkin kita sedaya niki dalam 24 jam nggih. Dalam 24 jam niki ada wonten pinten jam, Pak, Bu, untuk bekerja, untuk turu, untuk sare ya. Maka selainnya niku ya, niku digunakan untuk berzikir, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwa ibadah niku mboten kok kudu salat dan lain-lain, tapi niku yang lebih afdol, tapi menafkahi keluarga niku juga ibadah, berkata yang baik niku juga ibadah, berzikir kepada Allah itu juga ibadah. Maka perbanyaklah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setunggal malih hadis Rasulullah SAW kajeng rada pas mengke nggih. Rasulullah SAW bersabda, "Man qala subhanallahi wa bihamdi ghurisat lahu nakhlatun fil jannah." Barang siapa yang mengucapkan subhanallah wa bihamdi, niscaya ditanamlah untuknya kurma di surga. Kurma di surga. Ketika kita sedang mengucapkan subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdih. Okay. Maha Allah dengan memujinya. Nah, niki di akhir kajian kita sedaya. Kalau tanglet dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, niki walaupun pinten dikir, Pak, Bu, ingkang kita waos. Kinten-kinten. Pinten, Pak, Bu? Kathah nggih. Ingkang sepindah napa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu an wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus napa malih, Pak, Bu? Terus napa malih? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ingkang ketiga la haula wala quwata illa billah. Ingkang sekawan subhanallahi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, lan salajengipun nggih menika subhanallahi wa bihamdih. Nah, niki kinten-kinten saged dipun kerjakan mboten, Pak? Pas lagi tandur, pas lagi nyang pasar, pas lagi napa, dodol. Nah, Pak Narno pas lagi sisik-sisik pring. Subhanallah alhamdulillah. Nah, niku bisa dikerjakan dengan keadaan apapun. Maksudipun ketika kita berzikir niki bisa kita kerjakan dalam setiap saat kecuali dalam kamar mandi. Ampun ngantos dalam kamar mandi karo ngeden subhanallah. Nggih, mboten angsal. Nggih, tetep dari kita isah-isah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, atau dan dalam kegiatan yang lainnya, yang lainnya. Tapi niki enten sing tandur mboten, Pak? Enten sing tandur mboten mriki? Ndek mben kerjaane tandur mboten? Pas udian. Nek tandur ngoten niku sing diomongke napa kalih tandur? Piye yu? Harus tenuk tenuk tenuk. Pak, napa bapak-bapak nek pomone pas gawe gendeng napa-napa nggih. Mungkin sing diomongke liya. Tapi niki seyugjanya kita. Banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mekaten, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kajian wonten dalu punika. Napa enten sing mboten jelas, Pak, Bu? Mboten enten nggih, pun jelas enten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin nggih. Mekaten kajian wonten dalu punika, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring ilmu yang bermanfaat untuk kita kerjakan dan mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala paring keberkahan dalam diri kita, pada ilmu kita, pada keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal-amal ibadah kita semuanya yang baik nanti di yaumil akhir dan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saking kula cekap, pripun, enten tambahan, Pak? Nen? Oke. Semoga kajian wonten dalu punika kita akhiri, pungkasi dengan baca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.